Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama wingi dicatet Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 yuta. 2 yuta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kowe dalange. Lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok le ngetok? Iya. Ah. Dalan le ngaspal larang do didak-idak nggo liwat ban. Berarti aku ora apa-apa. Karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting Wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso le nggunakake. Pak Tumiono ki nek nyawer transfer ki dolar. dolan. Nggih. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing ngerti. Le ngijolke wae bingung. Ah bingung.